Mriki, Mbah. Parkir mriki lek sepedae. Nah, diparkir, Mbak. Bisa gerakno. Nembe berangkat niki wau. Oh, pinarak mriki le. Mriki le dhuwur mriki le. Mboten napa-napa nah mriki. Oh. Niki berangkat golek rosok. Ya mboten to. Ya golek rosok terus dikeki wong manuk, Mas. Wong aku ijer tempe kok. Oh, kalih ijer tempe. Ijer tempe ora dikeki niku. Jenengan berarti wis batang karang nggih. Iya. Bojone wis ora duwe suwe. Anake wis gak ono. Anak bapak tidak ono kabeh. 5 kali sitok iku ning Boningki parake ora. Oh, jenengan itu berarti anaknya itu ada 4, tapi sudah meninggal. Tinggal 1. Isi sitok rumah, rumah Boningki yang paling. Oh, yang 1 enggak ada kabarnya. Oh. Boningki. Berarti hidupnya sebatang karang jenengan ini. Aniku aku dhewe nangis saya, Bu. Ampun nangis sing sabar. Ora lajine anggere mangan iku. Lho niki mangke wonten napa jenenge? Niki jajanan mangke saged tinggi jenengan nggih. Nggih, mboten napa-napa. Niki wonten napa jenenge? Roti, wonten supermie, pokoke kathah niki mangke tinggal mriki riyen mboten napa-napa. Ini sih ya. Lah nggih. Mangke digoncekke teng sepeda, diadai ngeten. Nah, saged tinggi tambah-tambah masak. Iya, matur nuwun, Mas. Nggih, pangestune, Mbah. Aku iki Nyuwun dongane nggih, Mbah. mbok lan duwe, Pak lan duwe bojo lan duwe anak lanang. Rondo pun suwe nggih. Terus pokoke aku iki nomor dhewean iku. Lah dol tempe ngeten iki sedina oleh pinten? Oh yo. Yo pokoke yo le 5.000. yo le Mas. Pokoke anggere oleh duwe itu dini batang kene. Oh. Ya alhamdulillah. Nggih. Nggih. Jenengan nek badhe teng Jepon riyen niki barange benteng mriki, jenengan mangke saged dicangking melih. Nggih, pangestune nggih. Mboten napa-napa mangke dipundhut melih. Matur nuwun lho. Nggih.